Masuk, masuk Pak Eko, ngono Pak. Joget sini dong Pak. Enggak mau, kenapa? Wis tahu, karena ngurung tahu lah. Jajal kayak apa padane? Hah? Anu wis munggah haji tadi rawani. Oh, assalamualaikum Pak. Alhamdulillah sampun haji nggih Pak nggih. Mulane ora wani munggah panggung jare Mbak E. Lah, apa ora wani karo bojone jane lah. Hah? Kuwi bojone, bojone belum malah calcul kok ya. Bojone ah? Tukang orjen. Oh. Orjen Erika ya, The Pejeti ya. Ngokon nyerap, iya bener. Jen-jen nih kue nongan. Kode keras. Apa satu seket? Om, oh, bukan metu seket maning pindo mbok ya. Iya. Jen-jen niko eno ngendi. Tukang orjen ya, sing wis munggah haji.